Audio Jungle. Audio Jungle. Tutorial di sini pakai up ya. Sukses. Iya wong konone. Wong tua kenal sih karo sing duwe. Karo balongane kuwi tapi Sing cilik ya. Bang Etan, pojokane Bang Etan. Iya.
Mantap. Strike lagi. Pengen gawe katir wis. Colong. Umpannya kurang minyak mas. Ora dikukus kudune ya. Embun, gue belum tahu. Padahal mau bengi, jadinya apik. Aku nggak ini mau bengi sih ki. Iya. Tawang Temanggung kukus atike. Iya kukus. Nanti kukus ora kambang ambiar tariknya ngepong isi ana. Orang mancing nang ketiwon kae wong lho, balongan ketiwon. Udangnya main terketiwon sih. Cara. Mancing kono. Ana ujung om nang lor, Ujung lor, ketiwon ujung lor. ya wetan kali. Ana kali cilik nang kono. Kali cilik ya akeh nang balongan ana, balongan bedhe. Tapi le cilik-cilik balongan. Tangolnya nilana apa gede. Tiwon malah gede-gede planak kadang leong semua ngisar jembatan kuwi aku gede-gede ngono. Iya. Lontong-lontong. Botol apa dipancing? Pancing banyakan kayak manang kidul jembatan rame tong leong semua. Orang bulan wingi kayak ngisi leong glondor-glondor. Banyune abang. Oh, belum bener bang. Malah akeh planake. Malah ngidul kabeh kan mun. Babon-babon iki ate botol balakan mun kok. Kapis kebek nang mesti. Ayo planak laut udah gede mun.